Awas segene sak dinding. Nur. Kayak wong pipis Nur. Mana? Iki cacah ndek yo gak gelem aku padahal corona kok gelem aku no cah. Kok sok gumun aku. Ya Allah, enak iki. Nek kerupuk ya. Nek matamu kaya rono. Aku golek-golek ngomong padha sejarane. Ya Allah, tim segane saiki ketoke. Kowe mbah ngono. Entek iki. Segane sego sing anu enek wadang. Mboten. Ana pitik paling mbek Pak iki. Kabeh iki ndak. Segane kono. Segane jek kok. Kerupuk sumu. Ora iki kerupuke nggo kerupuk. Kok enak. Tapi kok putih entek? Endi lah duko kok kayak jenengan. Kayak endi ya? Iya. Kok apa? Kok kenjal? Nganggo dingklek ora? Kan ngaberken ora? Ngaberken iya iya. Yo metu yo. Tak ajeng. Sok mangan gaya cah. Ya Allah, sedere sak ilet tak ben. Mbak Lina. Lah kok adang Etin. Apa sayure sing asli? Ngono. Aku sing dhuwur. Iki dhuwur. Nek ben sedeng apa? Angkat ya di ngene lho. Ketoke ndi? Ngurus. Ketok. Enak Etin, tak apa ya. Sompet nih lho. Gomek anu. Anu tuh nanti ngombe. Iki tak delikno ning. Anak isine ora tak isenane. Iki dadi doke Tin. Betul. Iki bos apa sing dikek mangan iki? Bungso graku lambu. Nek kuah gak patek. Sayur pangsit koyo ane kok koyo wong sing luas. Berapaan tak iki mak untuk goreng. Isore ya, Dik? Iya. Ya Allah, di berambang larang kan? Ya, sagem ya. Ratu guys, kirim ini. Ya Allah, Tit. Iki jane pembangkrutan. Ya ampun, piye banget. Iki aku kanggo ping 3 ping 4 gini. Susu remuk tuh wis pisan tak iki. Pembang rosan. Wis. Bang. Khususan mantap, ora enak aja diceluk wis wegah Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Panas iki. Mang wis iso kok mburi aku. Alah ora iso ora apa-apa kok. Pangan dhewe kok bingung. Ih, kok dikirimi. Marno. Bu, ndase wis entek Bu, ndase Bu. Ayo nggok tuku dhewe enggak ya? Ini dia bicara. Ini panas sih jambar makan suwek. Tinggal aja dubruk-dubruk nang ngene. Ya Allah. Makan iki lho dubruk ya Allah. Yo, tinggal syukur. Panas. Ya Allah, tak ini. Ya Allah. Iki wong anu kok baginan. Tak rasa-rasane kok kaya wong predapan. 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 Iya. Ya Allah, predapan. Aku tahu temuni predator. Apa daftar? Predator ya tukang mangan akan. Iya. Panas. Panas aku. Tuh, ini ki rutin aku seneng ngene iki lho, aja dirisi. Ini tak suka ini kok. Kurang lembut, mana enggak kurang lembut, coba kau yang ya. Tapi kurang lembut.
ini lama banget. Enggak sama ya. Jadi itu lombok itu. Tapi mana sih? Sing opo iki? Panas kok terah kok. Tapi pasti ya. Tapi ora seger kok panas. Bismillahirrahmanirrahim. Mebul mangan ya. Aku sing asli diet. Diet. Engko ora dadak. Enggak suka. Susu. Dadak. Apa juga Bali ya? Terus lombok ya. Pemirsa, nah kene iki ra enak ya tinggal. Napa, Mas? Nek panggang gak ngajak mangan aku. Dong menyok ki lho dibel jak mangan. Panggang 3 apa 5 gak ngajak aku blas. Kali dong menyok ki lho ngajak aku. Banget tenan kok. Panggang lalu saking mau. Kayak pokoknya ndek nek eling tok. Lombokin dia gini. Oh jarik ya? Oh jarik. Tahu tak? Jarik. Sapi. Sapi. Iya. Teman-teman masak pedas. Sosok ben. Bintang pang. Makang. Gak sapi anu ya, gak sapi. Pecah. Bawa sini selingkar. Ben. Sesuk ngrasuk. Enak. Sesuk ini. Bawa ya apa? Bawa. Lancar. Lan. Mana pinggir-pinggir ini. Meskipun nanti. Kalau ini. Udah cepat. Minyak tahun ini ya. Minyak tahunnya anu mak. Katok itu dimasak ngene iki. Tak golek iki ono udakane ya cepet. Tunggu keseruannya di Bali. Orang Bali iki lho Tin. Endi? Sing apik ana dong mak. Nek Bali. Kok nang Anyer. Jakarta. Heeh. Bukan. Iba itu ya. Banyak ada. Tangguh. Buka air. Pak ini langsung darah tinggi. Ker.
Cek berambang. Merasa ya, Rin. Lah berambang sapi kok. Aku dikirimin nambah pemirsa kok. Kawet mana? Ya Allah, Din kok susu kok nyorong, Din. Ya Allah, iwak enak. Teman, mangan tek. Ya, mangan kok rasa guliman. Mari wis kadung dedet-dedet mau. Rasa guliman yang itu. Gua awake dhewe kok guliman. Enaknya nyebus lombok itu. Terus juga malah ya enaknya. Karena dong minyaknya gak kok enak. Tebusan lombok. Si enak tenan brambang goreng kroso. Nah, tak kayak ibu sih. Serendang gak brambang. Brambang larang. Di posting ini sak orang plewi murah. Ndak emak. Iya nek grupku. Neng ora mak gelem anu kan cara. Heeh. Betul sih. Itu wong ngocakin mah. Emang aku lek jadi ngocakin. Tapi ya enak ya. Ini tidak dipangan enak. Dipangan lagi. Biangsang enak. Marah iso miber. Ngulangi terus nang gawe. Gak enak aja gitu. Ya, Masya Allah. Apa sih yang terlihat? Dipuk sik ben lembut nek nang pantai ben. Oh, semok. Klemoh. Iki London nyeta terus kudu mlayu kabeh kali. Lho malah diparani kok jemake iki malah nang kono iki malah do seneng. Oh, seneng nek roh munuk-munuk lho. Iki mbok sampean mangan ora? Nah, ketemu ini. Oh, barang bumbu ya. Nah, kita balik nih. Kae ngangguk. Belum jadi. Pokoknya itu bawa mulu. Sorry. Sayang. Coba ya. Dan bos kan? Mana sana? Ya, enggak ada undangan. Emang baik. Aku berman. Itu minyak entek bidang ya. Ya. Coba. Ya siapa? Oh, pangan kok. Pangan itu tak terus malah lu mas bahaya aku. Nek kae karuan nang diangkut nang gek enek. Aku nek selama aku ijek. Ku lek ketoke enek mangan. Pak iki. Masih enak Panas. Aku biasa mak yo. Agak banget ya yang minyak. Lha iki cek nang kapung anu budaya panas sih mak yo cek panas. Peridapan itu. Kayak wong betul-betul. Heeh. Tapi jangan wong
Kandane nasi padang enak awake dhewe. Pedes asin ya. Banyak rasa. Jangan ruang ini deh. Ndek satu ruang. Contohnya enak ya. Iya, udah banyak enak. Amat nggak tahu yang ini. Aku nggak tahu kalau ada minyak tuh minyak ini. Ya tuh minyak aku ini. Ini dia ya. Ini kan gurih kan. Ini makan. Ini bang. Aku rasa ya cepat ini. Udah kena, Mbak. Mak ibu. Onjo. Aku sama ibu. Pasti iya. Coba aku yo enak nih yo tunjuk gak amis yo. Ini gak amis gak piye ngono. Nah, matang panggang ini enak ya. Beri gak menang itu kan. Enggak ngomongnya. Coba temen pulang kamu dia pernah timbul. Ya. Pangang kotak. Yang kotak ya. Sing anu sing dadine dek. Apa ini kok dikelopo? Udah setek. Kelopo ini lama. Nek ini gitu ya. Sambal itu emangi yo so ayo. Kereta celok naknya. Ini lo orang untuk kereta. Ini. Betul berambang waktu itu loh. Mak phải enak ya. Berambang waktu itu enak gitu. Cocoknya ya. Gimana bisa ya aku nanti tak buat tak jual dia apa ini ada nah aku rambi apa-apa ya mana apa dengan air ini tak dilalah kok boleh tapi ya mbak ya ini dia kebagian ya enggak biasa Wong itu kadang yo ngono ku mak yo gara-gara lagi rene mesti wong iki. ngono ki harus tukang gulang-galing ki wes nggak mbak mau Wes aku wes tengah orang angkatan coba iso Mbok gini marah ya enak. Gawan paling yo apa gitu. Kendil. Loh, iwak laut kok mak niki kok. Itu awet kok. Sing tinggi panggang, tinggi pindang iki kan iwak laut. Tak gupoke. Alhamdulillah. Aku jangan enggak tahu. Ya wangi apa? Sita ini karek sita ini ya. Tak dipakai. Karek panggang. Daging. Itu kayaknya nak itu sambel kayak kemangi. Daging sambel. Enak. Malam semongko. Susuk. Kerupuk. Terus Ladu ini kok cecah mek papa. Terus ini tak masak siji mak ya sing dhisik ke loro. Iki loro. anu salah. Oke. Karena tangganya tak kira ya kok dasi gudi. Loh, iki nak matan kayaknya segede ya, Mbak ya. Itu terus do cilik, yang masih gudi malah dhisik ke nang anune kupingane mak sing putih lho, ngene Mbak Indah gak motoke jujul lho. Iki sita iki. Kan ada sapi, Wis ora tak omah. walah pangkungkung lho semua. Daging wedhus piring yo ngono. Daging wedhus yo. Maksudnya Aku mangan tapi biar orang lurah piye, mereka kan darahku rendah terus, tapi darah tinggi. Tapi doyan apa ngono? Doyan aku apa biar men gak taek iki. Lho nek mak iki yo apa-apa mah. Lho, maksudku ki emang kan nek blak nek blok kok tiwul ngono-ngono ku lho. Tapi nek bekak kasih iwakan doyan kabeh. Mangga pitik tak
Aku sing dicocok itu ae dibakar menae karo itu bericok. Engko terus sambelno dhewe. Kayak jaman biyen ngono. Gak usah sing koyo aku ndek Ini kali treken ya. kali treken. Pancene nek aku ngono kuwi. Nek aku mau sumber barang lombok. So ya, Terus karo anune disambel mangane. Maksudnya sambel dhewe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mbak mriki, Mbak. Iki lho, cek sanggup iki. Tin, ijek mau telu, nah. Wah, kenapa kok angkat tangan aku kok? Iya aku kok kakean banyu malah kebuka kok. Bur. Ayo wong telu bur, buka bur gatekno cah kowe. Orang ngera dia. Bongko, iya. Delok ah. Dek iki panganan-panganan wong desa nek malah mau jane wong ndi le mak. Heeh. Buka, Mbak. Tangan, Mbak. Ijek kurang. Bongko. Nanti nyoro-nyoro le. Era nyoro ra lek. Ini no itin iki ndek iko anu itin, delok itin. Oh, delok itin. Komer 7. Iya. Delok itin. Oh, penampakane. Kene lho, Mak. 10. Alah kene lho. Rasakno ah. Coba yo. Ini. Nama? Santan ini. Delok ini. Mah. Mah aku, nama. Ini mah. Jajal. Parah iki marah. Aku warkep ya aku nomah bar mangko kene Tapi mangan sak umpamane gak anu doyan. Apa nih? karo gak ugong-ugong wareg Ya doyan tapi sithik nek kon ngetekno aku mbah. gak sanggup. Tak sanggup kan. Aku tuh warkep tenan aku. Aku mari koma bar mangan. Yo dek mung tomat lan dek. Makane mangan. Terus Ayo garuk yuk. Kontan. bongko kopior. Bongko. Ora bongko tapi bongko.